rokok Mas Juang. Juang. Ada juang tuh Mas. Juang perkosa. Juang perkasa. Iya, iya, iya. Wes dhisik, Di, kowe sing dhisik nyebrang. Oke, aku sing awat-awati kok kadoan ngono. Aku nek arep nganu nyebrang piye apa kudu numpaki kowe ngono. Kowe. Eh, Mbak, pionir. Mosone iki bundaku apa ya arep kelakon bapakku pedang-pedangan. Busui lho. Lho, mimin atit. Busu. Ah, ya. Iya. Kocok sik ya. Kocok dulure, kocok. Semela. Oke, Bunda bantu sayang. Gak usah. Mencolot langsung. Ya. Udah ambil. Rocknya sobek ya. Udah ambil, Bunda pegangin. Oke, Bunda. Aduh, ra gelem. Udah. Cium. Masalah enggak boleh. Kan anak ro bapak ngatan. Anak robo kan enggak apa-apa. Keprok lho, Pris ganggu hidup kok bapak. Udah dapat ya? Udah. Bisa baca apa dibacain Bunda? Bacain aja. Oke. Maja. Dok Mega. Nggih. Kowe tetep konsentrasi. Men mburi iki do grenengan-grenengane rasane ngosah ngopeni iki mangke. Aku pengen mangan jagung, ger mangan jagunge bangga. Aku mangan bojone kancane wis santai kok. Mangan jagung. Aku lho mangan bojone kancane tak simpen rapet-rapet. Lah mangan bapakku aku wis santai. Lah iya. Kancaku do tak pangan wis santai aku ora tak publikasikan kok. Aku seneng memangan jagung. Alhamdulillah nduk awake dhewe kula nuwun matur sembah nuwun kanggo kabeh para penyelenggara acara ya kuwi Indosiar ya sing wis kepareng nimbali kelawan awake dhewe ya muga-muga kabeh berkah barokah kanggo kabeh ya nduk oh ya amin heeh tur mengki iki diudani piye to iki senengane kok omonganmu udan iki lho maksudane lha ya ngono heeh wis terang alhamdulillah. Mau sore arep dorene iki payungan. Ono le rebutan payung nganti wah aku dhisik asora aku dhisik wis kek aku ya meng nengae es ora sah do rebutan ki apike nggo aku wae payunge. Aja kowe iki ya kowe ya ngrebut aku ki wah ya. Aku apa? Ya Mbak Elisa karo kowe karo ana Mbak Mimin Mbak Apri wah ya. Medika jani ha sedaya kersanipun jumeneng ya Mas disepati Mas Kimpul ya enggak disepati yo.
pagi iki weruh sinden gagah pitekso. Eh, sinden kok gagah iki piye to? Menyindir sing endi iki ana ta lho? Sing endi sing mbok maksud iki? Mungkin nek dadi presiden buruk mang terange sinten Apri gagah kaya wong lanang ngoten to sing mang maksud. Senes jenengan sing tak. Eh, karo bunda kok ngono. Bunda apa? Kamu berani sama bude gini. Kula niku dedeke cara Mbah Nowati. Oh. Rodok wungkuk ngerti dadi nek wong wungkuk iki ngerti to lho. Wong wungkuk iki ngerti to? Birahine tinggi. Nek kowe iki ora Mbah Nowati ya, Le. Manowati. Sagope kaya ngono. Ning yo mongkok yo karo Dik Yusuf Ansor. Heeh, atase bocah tapi pinter banget. Cerdas. Nah, terus paribasan onen anak polah bobo keprada. Alah, gagah. Ramane Mas Yusuf Ansor. Gagah. Aku rasa rujuk aku. Pak Karyono. Ya. Wis kleru. Karyono. Pak Karyanto ya jenenge nek ayang iki kleru sithik ya ora apa-apa to. Tugas ayah bener ki to. Ora mirang-mirang ki. Telung dino ki blandren telepon aku. Borong lho lek ngomong anakmu lanang ngono kuwi. Iya, aku yang heeh, Pak. Aku no gelem bapakne aku tuh gelem karo anake. Paribasan senajan aku ora bocah ke ora lahir saka go garbaku nek dipasrahke ngono lek ku. Go garbo. Wong genah tunggak jati kok. Go garbo. Lah ya ngono kuwi. Lah nek ra percaya kok nek kon preng dilincepi aku disoning nang akhirat ndak diketoki laku. Anu borong lek ngomong putrane lho. Telepon kamu. Ngi ngono ki nelpon aku. Berapa menit telepon kamu? Ya sekitar 45 menit to. Tak tolak, tak reject, tak reject. Sepanjang itu membicarakan apa, Lek? Jenenge wong omah-omah ya ngerti dhewe to. Ora mirang-mirangke. Ora mirang-mirangke. Bakune ngrembug anak, bakune ngrembug anak. Ning disela-sela iki lah. Masa depane iki paribasan masa depannya dhewe iki ning tangane Yusuf ya bunda ngono kuwi. Kamu dipanggil bunda apa? Bunda borong. Dadi Yusuf nek nyelok kene bunda Sukimin ngono. Dadi aku ning panggung iki ya mikir, kon borong mengkehan putrane lek ngomong, soalnya nyane sing iso ngegoke iso mernahke ngono. Nah, nek bapak kan orang ning dunia seni ini pun borong kula pasrahke jenengan sak leker genthonge nek sementara niki next kedepannya. Alah. Nanti kebendaraan keuangan baru sing ngatur bakale aku. Soalnya kan dekne kan durung kebutuhane durung terlalu ekstrim lah durung kepengen. Duwe masa depane sok nggo kuliah. Iya. Sok nek wis akhir dewasa omah-omah ngono ki sing ngurus aku. Jadi nek melu Yusuf Ansor sok sindian-sindian ki awan bengi tak patok 75. Ra gelem ya wis pecat kok wis saleker genthonge pasrahke aku. Pas sing mayang ki aku pokono e. Jenengan penting berkreativitas, berkarya. Harus manut. Bocah rong mudeng duit ben kula sing ngurusi babakan keuangan. Juragan kok nyelkutis. Sindian tak patok 75, ra gelem pecat. Awan bengi kuwi ayang awan bengi. Aku tanya Yusuf, kamu ya mau punya ibu koyo ngene? Gelem ra gelem kudu gelem. Ora gelem kudu ora gelem. Eh Yusuf, tekno wae, engko nek pegel rak ya meneng dhewe. Kok nek dombeni tolak linu rak wis meneng tenan. Para sih do meneng aneh. Geng ngaturaken Lujeng Dalu, selamat malam sedaya mawon. Wonten peken Lokendeng menika udah hadir di sini memeriahkan acara dengan dalang kebanggaan Ki Yusuf Ansor. Yusuf Kanendro. Yeay. Matur sembah. Tentunya acara malam hari ini didukung oleh Tolak Lindu. Badan segar semua lancar. Tolak Lindu bekerja sama dengan Indosiar. Terima kasih Indosiar. Memang untuk Anda. Iya. Hafal ya. Tolak linu kuwi kejaba nggo ngusir ibaratnya nggo nambani pegel-pegel linu-linu jimpe-jimpe. Apa itu jimpe-jimpe? Kamu pakai bahasa yang jelas, Bude. Jimpe itu ya linu-linu, ngetuk-ngetuk. Ngetuk-ngetuk. Apa? Ngetuk itu anu, ngetuk. Ngetok-ngetok. Awakne balung-balung iki carane apa ya? Melajer. Kok jarem varises. Misalnya buka varises. Carane anu mangga itu mengkal. Mengkal. Apa sih? Merongkol. Merongkol ki nek go. Merongkol.
merongkol, Pak, capek banget sampai pegel banget gitu. Dengan schedule saya yang lumayan padat, luar biasa. Harus moving dari sana ke sana, kota satu ke kota lain. Tentu saja mungkin ini ya sekuat-kuatnya seorang wanita pasti kan terforsir juga, terutama duduk di mobil Alphard aku. Allah, oh kan juga. Iya, Alphardnya atasnya ada lampu merahnya. Ketiak bulan, Mbak. Nino. Pastikan itu juga untuk mengurangi nek pijet waktunya aku rasa sempat. Saya cuma istirahat itu di jalan, di hotel. Tidak setiap saat ada tukang pijet toh. Iya. Kan repot juga, waktu adalah uang kan, kalau harus sebentar-bentar pijet gitu. Ya kalau dapat pijetnya perempuan it's okay lah. Kalau dapat pijet laki-laki terus tangannya gratis. Bukankah itu yang kamu cari? Heeh. Kok sele kenter lek. Lek, pripat? Aku mboten panglima. Kok bunda apa? Ora bunda ya mah ngono piye. Ya bunda. Ya tante ngono wae. Ya tante sik sementara kan proses ya ora dipaksa. Ibu tetap melewati. Aku harus menyatakan ibu tetap ibu kandungmu. Kamu harus tidak ada yang tergantikan oleh ibu kandungmu. Ning sak orane ibu ning panggung ki aku. Ya sungkem sik karo bunda. Sayang sih, sayang, sayang dulu. Sayang dulu, Bunda. Iya. Rata dusi seminggu. Apa sing tambung tanganku dhewe ku? Kowe kok ora sugem karo calon garwamu? Ya ora. Nek privacy ya kowe wong loro ae. Ana papan sing mirunggan, kecoba nek kono maksa saiki. Aja hukuk. Malah Yusuf sing takut itu loh. Aku ketoke protek banget ya. Opa aku elek-eleke menungso ngono. Iya, protek banget. Kamu ini ibunda yang menjanjikan loh. Dia itu udah sukses loh. Kamu enggak mau punya bunda kayak gini. Soalnya berarti aku ya. Aku sudah jadi pioner garda depan. Iya. Aku wis bukake dalan nggo kowe. Mbak, pioner. Mosok nek iki bundaku apa ya arep kelakon bapakku pedang-pedangan. Bunda nek pepanggungan ngono loh, penyanyi. Ya. Lho maksudnya kan ngerti. Nek aku ki kan ya nyon saya pandai memainkan alat wusu lho. Lho, mimin artis wusu. Niki ngaturaken lelagon hiburan dulu. Oke, kasih. Niki enten sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Salam budaya, lestari budayaku. Kula penggemar Mazda dan Dik Mega saking Denpasar Bali nyuwun tembang Podang Kuning ingkang nembang Mak Mega matur sembah nuwun saking kula Arta Ruci sawer transfer 100.000 ya. Nah iki karo ana sing lewat anu iki mau le nitip bosé. Kula bukake pripun to? Eh jangan tak bukake dhewe to ya. Iso buka dhewe karep buka-buka. Iki tening kan kurang kendel. Iki ngresake apa iki? Oh lagune manut. Oh lagu manut. Anja. Kak tolong kalau maksud saya zoom out zoom in gitu ya di zoom terus di close up biar kecantikanku yang maksimal juga terpancar seluruh iya semua penikmat. Jangan cedak-cedak nggih, soalnya kulitnya udah meluntung. Enggak ini memang kerut-kerut ya. Ini memang make up karakter. Kok sing bondang ngomong raine mimin kok wis menggelambir, mulai kok menggelambir. Iki memang make up karakter, Mbak, tak gawe tuwa ngono lho, Mas. Make up kok menggelambir. Nah, di, ngomong pisane tatune seumur hidup. Ndi sik omong lek. Ini lho, anu mimin ki mukae kulite wis menggelambir. Ngomong pisane tatune seumur hidup lho ki ya ampun. Sing ngomong tuh cari-cari perhatian. Cari perhatian biasa lah laki-laki karo dikesampingkan wah gitu. Sing penerus apa sik barung? Ambene. Ini lho, laki-laki kalau enggak diperhatian mah gitu. Sebenarnya laki sama perempuan tuh sama. Cium, ayo cium. Ayo cium, ayo cium. Prap. Gayanya gini-gini sebenarnya cinta. Cinta. Cuman kalau perempuan itu lebih dipendam, pakai perasaan. Nek laki-laki kan frontal, suka-suka enggak-enggak gitu. Kowe nyerita ke awakmu dhewe to? Heeh. Aprik. Pro. Pro. Nyanyi ndak? Nggih, niki wonten pamundutan nih buat membuka suasana Mas Yusuf dari Palu, Pak Marsono di Karanganyar minta bocah gunung. Oh, bocah ya. Laring gunung. Nyanyiin bertiga ya. Belok barang apa apa sih itu ya? 6. Bocah enam gunung ya? Itu 6 ya. 6. 6. Nadian Dede bocah gunung. Kamu bocah gunung apa? Bocah ngendik kamu? Bocah peternak. Bocah hilang. Bocah edan. Dia bilang, dia bilang kamu bocah edan. Kowe ngapa, Lek? Gak terus.
Mbak Niken Tunisia. Kalau penjangan ngendikake kula keriput, kula tuwa, kula nglungsungi jek tak tampa. Nek nek ngomongke edan nyun sewu iki sudah masuk kategori itu anu lho penghinaan lho. Masuk angene dikeroki dipresake. Dikake tolak linu. Lah kok iki ngunekke aku edan? Lah. Tembungmu sak kelimah iki wis anu lho. Nangis, saya nangis. Ana pertanggungjawabane lho sok ning akhirat. Iki kok ora edan ya, Kek. Ngomong edan lho ora tatu kowe sing jabe panterku. Lah gek kentir iki iki. Ngapa? OTW. Kok OTW? OTW yang sehat lho, Mas. Oh. Aja Mbak Elisa, selama kamu berdua masih mampu lakukan, nanti kalau udah kamu udah aduh finish mentok baru aku di situ peranku. Allah. Kalau kamu sudah lambaikan ya, tangan, di situlah peran aku. Iya. Ya engko ya, aku melambaikan tangan nek solare nggo dislentek. Kok. Langsung mawon nggih? Langsung mawon. Buka celuk. Ya. Umpama. Ya. Nah, ya Budu Ijo, sabar nanti aku coba dulu ya ajaran-ajaranmu aku yeah laksanakan. Nadian aku bocah gunung, apa bantu nongkung, orang usah. Yeah.
jenisi dati lakar hingga kei seliramu reoran neyen bakal kelakon tapi sahar karo aku Niki lajeng mungkin doorpress-nya dari panitia bisa mendekat ya. Oh iya, saged-saged kok di anu mawon. Hai guys. Ya ampun kembaran aku. Mangga. Sini Kakak, sini Kak. Ah, lanang lho, awas. Enggak toyo. Itu cowok. Ini cowok loh kamu. Oke. Formula aja. Ini Kak Apri kita ambil lagi ya. Oke. Masih ada satu buah handphone ternyata. Wah. Ya. Baik, kita akan undi handphone ya. Handphone sama sepeda. Biar Mas Galang yang ambil. Oh, oke, boleh. Oh, ini kita pilih dari kulit ari. Ini aku bantuin ya. Ini karena spesial handphone dan sepeda. Anjirin. Iya. Kocok sih ya. Kocok dulu di kocok. Semela. Oke, Bunda bantu sayang. Gak usah. Mencolot langsung. Ya. Udah ambil. Takut roknya sobek ya. Udah ambil, Bunda pegangin. Oke, Bunda. Lepas. Aduh, ragelum. Udah. Cium. Masalah, gak boleh. Kan anak roh bapak ngetan. Anak roh bapak kan apa-apa. Tak keprok lho, Prius ganggu itu pok bapak. Udah dapet ya. Udah. Bisa baca apa dibacain Bunda? Bacain aja. Oke. Okay. Manja. Manja. Beliau berarti menghormati seorang ibu. Ora, masalahnya aku iki kudu diajari nulis ora diajari maca. Sopo sing kudu hormati ibumu? Sopo sing kudu hormati ibumu? Sopo? Ayo ge wes iki, Kak. Ibu Dwi Umi Amanah. Tuh, Ibu Dwi Amanah. Ibu Dwi Umi Amanah. Ibu ya. Dwi. Panjang sekali. 0000109. Kasih tanda coba. Mana ada enggak beliaunya? Ada. Ibu Dwi? Enggak ada. Oh, ada. Ada. Kayak medun selama mampu polar. Satu lagi untuk mampu sepeda, polar. Mas Yusuf. Oh iya, sepeda ya. Sepeda. Oke, kita cek, kita validasi dulu. Apakah benar ini ya nomornya ya? Luar biasa nih, beruntung sekali pada malam hari ini ya. Ini karena yang terakhir nih ya. Yang terakhir tadi mana fishballnya? Udah sekalian ini, aja ya. Ini udah di Mas Dalang, udah di Mas Dalang. Oh, udah di Mas Dalang, waduh. Oke, baik. Ini atas nama Pak Ngatiran atau atas nama Ngatiran atau Waridi. Bapak Ngatiran atau Waridi. Ayo. Nomornya? Nomornya 1433. 1433. Gue sih, ini 38 kilo. Bunda ajarin juga. Terus salah. Bunda anakmu gitu. Bunda ajarin anaknya. 38. 1433. Coba bisa saya bantu. Ayo bareng. Aduh, 1438. Ya, ini kehapus. Intinya namanya yang atas sama enggak gitu. Ngatiran atau Waridi? Ya. Iya. Ngatiran menika. Waridi. Oh, ada ya. Wah, okay. Maju ke atas, Pak. Silakan ya. Untuk ada Bapak Ngatiran ya. Oke, beliaunya hadir di sini. Silakan Pak untuk mengambil hadiahnya. Silakan untuk persiapan untuk data dirinya ya.
Baik, ini luar biasa sekali dapatnya sepeda. Oh, karena ini sepeda kita wawancara dulu ya. Iya, sepedanya ditaruh tengah sini, Mbak. Oh, gitu. Oke, baik. Saya yang bawa, Mbak. Mbaknya kan kasihan. Mbak, kita ada kru sendiri. Tutup. Lanangnya metu langsung ya. Oke, harusnya mau bonceng-boncengan. Harus boleh di sini Pak Ngatiran, Pak Ngatiran sing gonceng. Kau panggil aku mama, kau panggil aku papa. Oke, kita cek dulu ya. Oke, siap. Selamat ya, Pak ya. Kita kasih selamat dulu dong. Selamat. Pak Detiran, nggih. Pak, ini boleh wawancara sedikit ya. Oke. Sejak kapan ini mengkonsumsi tolak linu nih? Di hari sehari. Lama. Lama ya, sering lama. Minum tolak linu ya? Oke, luar biasa. Mbak mau tanya-tanya apa? Dapat sehatnya ya, Pak? Iya dong, harus sehat. Oke, Bapak tadi beli berapa paket tadi? Dua, luar biasa sekali. Pak, saya mau minta tanggapannya nih, Pak, untuk acara-acara seperti ini gimana nih, Pak? Bagus lah ini seperti ini. Kalau ada ya kapan-kapan lagi itulah. Oh iya. Sing ngempun ge ngempun, Pak. Pak men tolong dinenengi lho, Bapak. Iki terharu. Selamat deh, Pak. Wis dilak telepon bagi. Ketelepon pingin mongkok penggalipun. Selamat deh, Pak. Di Astagondor. Pikanto sehat. Pikanto hiburan. Hadiah, Pak. Semangat, Bapak sehat selalu, Dari terima kasih tolak linu, terima kasih. Coba bilang ke kamera. Sekali lagi. Terima kasih tolak linu. Yeah, luar biasa selamat, Bapak. Bapak apa putune? Mesake Bapak. Enjang-enjang ketu. Woi, langsung dibopong ya. Pangedian. Oh, bopongnya yang efektif kuno lho kok dadak di nini-nini kok efektif. Adewe kan wanita ya. Bang segera kan dadak. Ini gimana nih Bapak? Ini Bapak sadar duwe otot. Mbok ora terlalu formalitas, yang penting sekarang itu action, action. Sekarang penting speed, kecepatan, speed. Luar biasa sekali. Oke, untuk semuanya sekali lagi tolak linu. Badan segar, semua lancar. Sekali lagi tolak linu. Badan segar, semua lancar. Terima kasih Mbak Elisa. Thank you, Miss Dorma. Kita ketemu lagi di kota yang lain, sayang. Masih beberapa titik ya, kita menghibur ya. Nyariin ya. Nakal. Karena tangguh ada iwak ya. Ini apinya dekatnya gini. Emang gak masuk. Kok open menangguh ada iwak. Adek gak boleh gitu, mama gak ngajarin gak gitu. Aku gak. Yang bukan hak pilihnya gak boleh. Kecuali nek. Anu kilap. Aku yang kilap. Biasanya tuh buah jauh gak jatuh. Apa jauh dari pohonnya. Yeah. Berarti tuh ngikutin kamu yang suka nyolong. Ya aku ranyo. Kalau emang anakmu. Siapa yang ngomong aku nyolong? Nah kamu jari bunda nih. Aku cemer. Kono ranyo lah gurmute lah. Ye udah ini. Ye. Selamat dapat hadiah. Ye. Kok saya kentir. Tetap saya wengi. Masak nepang. Terus excited dong. Warga mriki mabon luar biasa. Ye. Yo pripun? Ngene kok tekan weteng kok. Alah. Kita ke lagu. Ya, lagu tadi ada pamundutan podang kuning. Ada Dek Mega. Disupati, Mas. Permintaane Dek Mega. Heeh, kedane ngene ngadeg. Pakai support dong biar keren gitu. Calon mantuku. Yo. Tasmu ngadange. Kamu berani pegang tas Bunda? Iya. Dia belum jadi calon mertuamu, kamu berani.
berani pegang. Ini tas dari kulit ari-ari. Nek kulit ari kan tipis banget. Kulit sini ya, Bang, titip ya, Bang. Kurang peng pira, Le? Kurang peng telu li setor menengo. Menengo semen gua kulit ari-ari wis sing numbaske fans kok ya. Yeah. Eman-eman kok ya. Malah dijebloske. Iya, aku beras. Iki enak pamundutan podang kuning no cahayu mega. Deringipun ngaturaken wilujeng dalu. Duh pinter e. Kagem sapa? Kagem. Kagem Mak Cangik, Mak Limbu. Oh iya. Iya, cie-cie. Ugi para pamirsa padha. Oke, para pamirsa. Nggih, khususipun Mas Daga Lovers. Mas Gaga. Mas Daga, Mas Gaga pripun ta? Mas Daga, Mas Daga Lover. Iya. Mas Dalover, Mas Daga. Iya. Mas Dalang karo Mega Lover. Iya, kalau jenengan sama Pak Kar? Saya. Karso Sukarlover. Sukarlover dan Karya. Hey. Aku anu fans jenenge karo Pak Pak Sukar jeneng aku anu Sukar Move On. Sukar ki asung lekar. Oke sayang, semangat sayang. Ini suaranya bagus, suaranya seninya bagus. Maju, iya, talentanya luar biasa. Banyak. Juara MTV juga. Hebat ya. Oke, jadi kamu mudah merestui mereka berdua? Biarkan mereka mencari jati dirinya dulu, oh, iya. Biarkan mereka berkreativitas, yeah. Biarkan dia menjadi diri sendiri. Ya kalau ada mak cumblang biasa kan banyak orang, tapi doa terbaik saja biar mereka sukses dulu. Oh, ya. Itu pesan bunda. Yang ya. Lain-lain itu urusan biar bunda, nanti kan aku yang menelaah satu persatu. Makasih ya bunda. Iya. Tak penting aneh si cilan si cilan. Oh, gelem nyebut jeluk bunda. Bunda aw. Mau dibilai min dalik. Bunda ese. Mangga dok Mega kurang ganggu no. Ya. Nadian wujud temu paksi. Kawetan Lineng Kawetan Lineng Raper Rang Prantah Halus manis terus merak hati puasa minggan kalah Allah Mega. Nggih. Kowe tetep konsentrasi. Men mburi iki do grenengan-grenengane, rasane ngosah ngopeni iki mangan iki. Aku pengen mangan jagung, ger mangan jagunge bangga. Aku mangan bojone kancane wis santai kok. Mangan jagung. Aku pengen jagung, pengen jagung. Aku lho mangan bojone kancane, tak simpen rapet-rapet. Lah mangan bapakku aku wis santai. Lah iya. Kancaku do tak pangan wis santai aku ora tak publikasikan kok. Aku seneng no mangan jagung. Nyuwun sewu niku wau rasane kok anu niku ompo tak dilet wau. Ora apa-apa no kok. Paribasan mbok iki ngentek turane anak ora apa-apa kok. Nek garwa dahar ora entek ora usah ganti piring. Dibiar sing putri kuwi sunahe ngono kuwi ora apa-apa. Lho. Lek jali nek arep mbok arep ngentekke turane anak sesuk-esuk entekno. Mo nek sesuk-esuk wis ngetetan sewengi kok. Es berubah bentuk. Goleki si podang jenang. Es dadi Raden Silih Warno. Ipa bungah engah.
nyelanding nyanding bisa dadi tombo ya anu iso awan neng omah diserang rasa uyuran anggere ise saya Terima kasih.
sampun katur matur sembah. Ayo tugelan kaya ngene iki. Iya. Heeh wis dipinangkani. Iya. Kile munggah metu tangga. Iya lewat sini, jangan lompat ya. Ya ampun, perhatiane ya lewat metu tangga. Aku kan nek delikan kan metu cendhela. Delikan yo sampean kok yo dire delikan. Lah nek metu ngarep ora dimanggake iki jenenge. Jenenge barang colongan yo metu cendhela to. Bengi iki lek kok anarkis meneh. Nek wong silaturahmi metu lawang lek ora dimanggake aku kan ora direstui karo bapakne cah-cah kuwi jane. Oh. Dadi aku metu cendhela mungkin. Aku oke men baru bapakne cah-cah iki sapa wae. Sing dhisik, sakniki kula tetep siji. Siji ning Gunung Kidul, siji ning Klaten, siji ning Jogja. Dadi setiap haluan kuwi ya wong kabeh. Udu, Mbak. Kok jenenge wong Banaspati, Mbak. Nggih niki wonten dawuh malih Mas Yusuf. Nggih, saking mboten jenengan dari apa panjenengan ada. Mboten dawuh to le. Nek ngene kula jam kos kok. Sing ngene jenengan mbok menawi enten, ngono. Niki wau wonten pamundutan fragmen. Je. Tapi niki wau mboten wonten lanange, jenengan dapuk setunggal lenange. Kae. Niki wedok telu, kalih lanang setunggal. Oh iya. Dadi apa ten? Ya napa miji yoga panjenengan siji lan apa ten? Klenting kuning klenting. Oh iya. Critane ngene lho, le dadi roll on ki lek ne. Roll on. Sri Panggung. Roll. Anjileh yoga siji sapa ngono sing wonge rada manis ngono. Sapa? Mang milih mawon apa? Dadi Yuyu Kangkang. Apa Mas Juang apa? Mong mang pilihke sing anu. Oh, sing gender. Oke, sing gender. Oh, jejere, jejere. Mas Ketut. Mas Ketut. Dilarak nek ora gelem. Ayo Mas Ketut yo, dadi Yuyu Kangkang. Apa sing nglentem, sing nglentem? Nggih. Mas Juange sing mana? Itu sing demung itu, sing demung. Oh, sing demung. Oh, Mas Juang. Jangane angel-angel iki malah Pak Dekaryono. Kowe wong ora mudhun kok. Aja papa biar di rumah aja. Sing pundi piyane? Niku sing kadidene Doraemon menika. Dijemput sama Bunda. Bonus sayang, nanti bonus sayang. Kan glundung-glundung. Nah, tolong. Ya ngono mbok ya banget-banget ngono. Togok menika. Oh, iki Mas Juang cekeli mek siji. Ya Allah, kita kok jodoh ya karo Lekmen ya. Apa? Mirip ngono lho. Beteke itu. Piye perasaanmu iki komentar tentang Mas Juan cocok enggak? Kamu ada apa kelistrikan? Saya sudah sangat mengapresiat beliau. Iya. Kerso jumeneng itu suatu modal sing modal dasar. Wongi mentali modal dasar. Kadang ada orang punya kemampuan tapi saat di khalayak umum dia rawani tampil. Nek apa penyanyi kamar mandi, suarane apik. Utawa penyanyi ini suarane apik nek dikancin LC tok. Lah ngono iki tapi dia secara mental dia sudah fondasinya sudah ada. Hebat Mas. Hebat. Halo, Bro. Oke, Bro. Oke. Bal-balane menang endi, Bro? Lanang. Lanang Leste. Aku Timur Leste. Iki langsung diwiwiti saka endi? Iki Yuyu Kangkang berarti. Ya, iki diwiwiti langsung nyebrang wae. Nganggo serpek-serpek popongan mental iki ora tenang. Sing kowe dadi kenteng apa? Sing kenteng elek sapa? Kowe lho. Kamu klenteng kuning ya? Sing klenteng kuning aku? Iya. Kowe klenteng klenyit. Nek ting klenyit jangan ra dinget telung dina jenenge kok. Woi, ayo arep kewirangan kowe kok. Iki siarke sing paragone. Ayo. Dul para miarso. Wilujeng dalu. Wilujeng kebanggaan kalian Prokoto Santi Uro Kedoprak Mazda Entertainment. Kayak campur sari lho. Mazda Budaya apa Bang? Mazda Budaya Kencana. Ingkang arga dalu menika kepareng hamba barcarios Ande yang dilumut. Wonten dene paraga ingkang kepareng Yai Gati. Yuyu Kangkang dalu menika kajibah tining Roko Mas Juang. Juang atau Juang ta Mas? Juang Perkosa. Juang Perkasa.
Iya. Princess Aprilia Sucipto Suzuki utawi katelah Mas Panut dalu menika kapatah dados klething ijo. Nimas Ayu Elisa Alcharos Alasu dalu menika ngayahi dados klething abang. Wontene primadona malam hari ini primadona pribadi manis dolan kemana-mana. Are ngomongke aku begenggek ngene kok dadak. Primadona mantasaning Widyawati tetungguling Marogono tustusing presiden cantiknya masa kini mimin angga inggih dalu menika dados klething kuning nggih galuh condro kirana kados pundi babaring cariyos andi-andi lumut sugeng midhangetaken ngantos paripurna pagelaring dalu menika. Dewe gak rikat, gak sowan wonten anu ngarsane mbok rondo ndadapan. Karo anu Kang Mas Andi-andi Lumut. Aku ya salah kepengen iso ngganggai Kang Mas Andi-andi Lumut. Iki to si klenteng kuning moki ngintil terus tak jejak rantuk melu. Aja kuwatir, mesti kono ko ora bakal etuk karo den apa jenenge Kang Mas Andi-andi Lumut. Iya, pokoke awak dhek antara kowe karo aku ae ya. Heeh. Iki ning perkara niki siji di. Apa? Ki piye dhewe lan nyebrang kali gek santere kaya ngene. Iya ya. Mongko aku nglangi ya ora iso. Kok nek awake kenter piye ora. Piye ya iki carane ben iso nyebrang? Kayak dene kaya ngene. Kaya ngene iki. Kayak anyep banget iki lho. Kayak iki mesti nek tinggal anu gemblinding kae ya. Kok gemblinding piye to? Iki. Mbok yo ana pitulungan saka ngendi wae. Nek ya aku ya mbok menawa iso nyebrang awak dhewe ya. Sing iso nyebrangke nek nek wadon ya tak anggap kaya kadang sinara wediku dhewe. Nek lanang suarane piye? Kok malah deni. Ya jaluke apa dituruti ngono ta ya. Ya. Ay. Uang. Iki bahasane apa kok gegileni kaya ngene? Uang. Iki ana wong kok muntir ngono ta. Tolong. Ya ampun kuwi gak ana patil-patile ngono. Iki sapa? Kowe sapa? Kowe sapa bangsane apa ngaku ora ngaku. Nami kula Chuck Norris. Norris. Ning jeron kalen kene iki ana jeneng Chuck Norris. Kowe sapa ngaku? Ah, menawa takon karo aku jeneng Yuyu Kangkang. Iki Yuyu Kangkang. Lah kowe ngapa kok ning kene aja ngreco-ngrecoi lakuku karo adikku ya? Sik, Mbak. Yuyu Kangkang berarti ini Kangkang. Keprok. Aku Yuyu Kangkang. Lah ana perlune apa kok ngrecoi lek. Kok jane darene iki arep ngopo? Angel tenan iki. Sing nyabrang kene kudu nglateni aku. Lah apa sliramu ki iso nyabrang ke aku tekan kono? Iso. Kek kali ini terus sing koyo ngene ki. Tak tumpake jet ski. Modern. Jaman dise ana jet ski. Aku kelem aku nyabrang ke kowe ning kowe kudu. Gak rupane kaya ngono dadak kon ngene. Aku sisi. Aku ya gila tapi kok nek ora iso nyabrang piye awake dhewe. Lah sapa wis manut ngono wae ya. Kowe jajalan kan ra sudo nek mung diampung Siti. Ya piye no?
Engkau kehormatanku. Kiralah kayaknya kehormatan barang dijajal sih rapopo. Rapopo ya, Pak. Siti. Anye, Pak. Ayo, kowe kelem tak seberang kene. Kowe kudu ndisiki. Apa kowe dhisik di, kowe sing dhisik nyebrang. Oke, aku sing awat-awati kok kadoan ngono. Aku nek arep nganu nyebrang piye apa kudu numpaki kowe ngono. Carane nyebrang ngono digandeng apa piye sih? Alah iki pacare mbiyen sak kosku ya. Sorry ya, Bro ya. Ayo ki piye aku arep nyebrang selapen ketemu ande-ande lu. Ya kowe syaratnya kudu gegandengan nasto kelawan yuyu kangkang. Gandeng tok to? Heeh ya karo. Ayo piye ya yu? Ning aku selak kepengin ketemu karo ande-ande lu. Mbok wis ra apa-apa. Terus. Ayo wes tekan. Iki wes tekan ya. Loro sisan. Ah, iki piye ya? Nek ngomong ning aja ketok wong-wong. Aja. Piye ya iki? Ngene wae ya. Oh, mari ta kowe. Wes ngono ya. Dadah. Kan ngambung aku, njaluk diambung. Nggih. Merem rada mangap sithik. Nah. Wis ya, dadah. Bayu keteng apa? Keteng ijo. Iki ana menungsa kok rupane jijik iso. Iki sana. Kowe bangsane menungsa apa satu kewan? Aku bangsane ngeplis. Malah parah. Nek menungsa kok kaya ngono, nek kewan kok bisa tata jal. Kowe bangsane apa horok? Pancen aku sejatine menungsa nanging nepsune kaya kewan. Oh, sliramu disedot dening jawata terus dadi yuyu. Alah. Aku arep yuyu. Heeh. Aku arep takon. Ora sudi. Yuyu. Aku rasuti omongan. Yuyu aku takon. Ora sudi aku omongan karo wong randedit. Anggepmu kowe sak pepadaku ngono apa piye? Yuyu. Upamangku dol tinuku bebanane piro Mbak Yu kuwi liwat kene pa ora nyebrang pa ora kowe wani nyebrang ke aku pa ora. Bebanane ginjelmu kudu tak dol. Kok bebanane cawa to Yuyu Mbak aku njok tulung kaya Mbak Yu ku mau disabrangke. Bebanane apa? Apa aku kurang ayu? Ya. Kurang apa? Aja neng kene, ayo gula enggon. Angel lo tenan cah kita, besok aja meneh. Yuyu, aku rayu ayu kau Mbak Yu kau tahu yuyu. Kepiye? Kau kelam nyabrang ya Bora? Ora sudi. Kowe krem tak sabrang. Jenenge titah padha titah kuwi kudune bantu pinantu. Heeh. Rok sinaruk. Aku kan kewan, tutu titah. Kewan ki yo titah. Oh. Ning wujude kewan. Oh. Apa? Gembong aku. Kowe kancaku apa utuhe kowe? Syukur kowe disengeni banci kowe. Apa ya rahan kuwi iki? Nya. Iya. Ayo kowe gelem tak seberang kaya waton kowe kudu gelem nyembah ana telamaanku nyembah kowe dudu ratu kowe dudu junjunganku nek nganggo bebono bebanane apa nek nganggo pobe probeane pira kowe kudu menek rejeng nganti dhuwur aku wong wedok lho mas aku menek isoh nek tak dijambak anu
apa neng ngante dijambak rambutku, rambutku ngelewer ngono lho, kok ngante dijambak mungkin lho aku. Yuyu. Ya yuyu kok jale, kok pamedok kan menek rejeki ya aku iso, aku pamedokne gawean lanang iso. Neng ngante mbok jambak terus mbok kramasi. Hore. Direbon sing sisan. Yuyu kelempar garis gedene kowe gelem nyabrak ya apa ora? Nanging kowe kudu gelem ngambung karo sing rebab. Nek babakan kowe aku ora bisa ngladeni. Mergo wong wedok ngono kudu ngugemi tresna sejati karo tresnane ya kuwi ande-ande lumut. Yen ora gelem gandilane ati kok ora sudi. Yen ora gelem tak ruto paripeksa. Yuyu kakang. Apa? Sepisan maneh aku ngomong jolok tulung karo sliramu gelem apa ora nyebrang karo kowe? Kat dewa patol ora suci. Sereng ora sereng. Heeh. Ora gelem tenan? Ora suci. Sak nalika aset kali iki. Ayo ngono, ayo ngono. Kurang totoh. Heh. Tulung kowe tulung-tulung. Kowe tulung-tulung sik terus tulung-tulung-tulung ngono. Tolong ngono. Samkan itu. Tulung, tulung. Kowe telentang, telentang itu tolong, tolong ngono kowe. Tulung, tulung. Mula ta mula, senajan wong bantu ki ora sang beda-beda kuwi ayu apa ora, enom apa tua, sugih apa miskin, bantu ki ikhlas, ora kanthi nganggo bebono kaya ngono kuwi. Forgive me my dear. Kowe kapok apa ora? Aku wis kapok. Tenan kapok tenang. Tenan. Tak balekke men kali ki ora asat. Sliramu iso urip ning kene meneh. Ning janji lho, ora gawe kapitunan ning liyan. Ngono ya? Iya. Sada lanang tak jaluk kekuatanmu sada lanang. Wes saiki tak ambung, wes ora perang. Ya. Kan mau ora peran, mau kan peran, perane kan aku ora itu. Mau kan ndak mau peran kan cintane kleting kuning emoh. Kan tris cintanya gua ande-ande panjas moro bang. Nek sehari-hari aku ya gelem, nek sehari-hari. Tapi wis rampung yo. Sehari-hari ra masalah ya, Mak. Nek dadi kleting kuning kan jaga kesucian. Lah iya. Lah iki ditutuke ande-ande lumute sisan ora. Oh kesuwen kula sesuk men nanggap ketoprak meneh ngene. Sesuk anu Indosiar men nanggap kita karo tolak linu nanggap kita. Iya. Pon niki ngaturake lelakon malih napa pripun? Lelakon no. Sindene sing dereng majeng. Niki enten saking Pak Surawan juragane bakmi goreng. Oh nggih. Nyuwun rujak jeruk sing nembang nderek mawon. Mbak Niken. Oh Mbak Niken. Eh? Arep milih? Yo Niken. Oh iya. Niki iki ger pasang ulat sindene pasang ulat. Seperti mas rumangsane karwaku cantik kono. Sinden ngendi kok dicelo nek ra kono yo. Yo Mbak Niken jumeneng. Ayo Ndek Niken. Sepatu nganggo sepatu ora? Nganggo pake. Alah, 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 alah. Ngombe tolak linu kowe semangat banget lho. Lah bergas lho ndak Trengginas. Kayak dadi salah fokus gara-gara diambung. Semangat bebek. Ra terus ra iso turu. Ra iso turu. Lah mbok ambung lho. Oh ndak aku kekan utang. Kan ndak kawan. Lho utang ki wong menungsa ya utang ini kan ora melulu duit utang budi, utang kebencian. Nikane nek tak make ya jeblohe biasa. Neneng kamera koyo ayu banget bilang ngono biasa banget. Masa biasa? Tak song yuk. Nek nang kamera ketok. Tapi cantik. Kan aku asli ori. Asli kan kowe selongset. aku kan jek virgin. Tapi kan bisa digunakan. Aku ya iso. Apa iso? Carane? Eh. Carane ya.
sarane. Tak keprok. Perang Amarta. Gak boleh nakal lho, Adik. Pendopo Kurawa to kuwi. Adik. Pendopo Kurawa. Rujak jeruk. Nggih. Bawane sisan. Nggih, Kak Panut. Nah, bener. Iya, kancaku sekolah iki. Kanca sekolah SMKI to? Iya, SMKI. Terus dhisik yo nganggo katok. Dawa to ejaan. Brondol to yo, rambut ora ngono ki to. Dhisik yo rayu ngono ki to. Kandhane ki polesan, aku kan alami, becune jo. Oh, dari lahir. Dari lahir udah cantik. Wow. Ya ger untune rada upset sithik. Untune slonjor. Dasamu lho. Bawane sing dal tinuku apa sing beduk ndrandang apa sing kae? Manut. Sak sakmu kono sak seneng. Iya yo. Sukra mangkara. Songo hae Mas. Nek aku menyuruh ora apa-apa kualitas vokalku iso ngece ngece. Nek anu songo hae nek mimin menyuruh ora masalah. Ya wis menyuruh gek njenengan sing bawa. Delok anakmu kae lek. Iya. Pis. Maka peace love and go. Please love and go. Go. Anak go. Oh ya wong musik. Kok nek tekan ngomah kowe ngantek griyeng titenono kowe. Kok griyengi ngopo to? Aku mbetul lak linu kok griyeng ora ana efek sampinge kok. Kae wis kae tangi turu ngono kae ger. Lah nek kowe ngombe banyu peceren ngono kuwi lah. Ayo nak kake nak. Wah turu kok lahu. Lawang Rajang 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 Iris Iris Sindeno no catak itu oh kita kitek dari catak kok ora gaul masa kita kok catak lho. Ya cek mending niken. Napa? Lah kowe kuwi nganggo jarik batik. Sing dibatik sak sikilmu. Kuwi koreng yo, Mbak. Hei, kuwi ora koreng. Gudeg kowe iki. Pale ora gudeg iki, bengkoyok. Sak rumpun. Ki sikil kok jahe kuwi. Eblek. Mlegup-mlegup. Eblek. Gak boleh nakal lo Mas Dak. Karepku. Karepku. Kawula rece. Roce. Tan. Tan kendang. Sahra Cawes Rasan, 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 rasanan. Rodok meleset sithik. Eh, iya, iya, aja pas-pas mungkin ndak orang. Mugini Mugita Tia Jampi Rujak Eki Nacar Mbah layah layah neng layah lambah lambah kula batu kula Jawa kula Jawa lambok rawe
Pinangkane gak sesuk aku ditraktir Mbak Mi. Aku juragane kok. Iya. Sembah nuwun Mbak Niken. Mbak Niken. So tanggal 2 nyusul ya, Lek. Iya, matur nuwun iki pun dipinangkane. Sampun Mas Dah. Nggih salajengipun napa Mbak Lisa ajeng nembang menapa? Monggo nduk panjenengan. Nggih, iki wonten pamungkas mboten nggih. Kadose niki wae wonten caping gunung. HP-ne sik siji, HP-ne sik siji. Wah, oh sing sijine. Iya. Tak kru sing iPhone. Waduh, ora. Apel kecakot. Pun iki caping gunung pamundutanipun. Oh nggih. Saking? Saking EFC. Oh nggih. Dipinangkani mawon. Nggih, dipinangkani mawon nggih. Sa. Ana ndi, Lek? Ya ning kene blocking to. Kok ya? Saben bengi. Anya Senggleke men lek imen nyualot sak dhuwur-dhuwure. Go kayak jadi remet-remet nek yo nyek ngejo banget kok nek karo kok
paribasan kok ora iso templek ngono iki. Eh, sing kuwi sing koordinasi aku. Oh. Lho, dadi manut-manut anu dalangi. Oh, dadi Mas Da ki anak kula niki Nodi, oh ternyata bundanya cek sehat ngono ki cek berjamong sapa. Yen memancang aman karo Mas Pak Loro ya rasempak. Ora sempak. Kompati manut karo Mas Jalang le jegleng ngono. Coba nek Pak Apri. Kembang. Sora karo kamu men. Apri iki nyogok duit karo yoga-yoga. Sing ngomong sapa wong aku ora nampa amplop. Ngerti dhewe iki ning wonge ning ngono sisteme ngono kuwi kok pengen menghancurkan yang lain. Lah kowe kok ya ora modal. Kowe kok ya ora modal. Aku ora masalah kok. Aku sudah sering teraniaya nek radiane aja malah aku ora seneng aku. Kaya dadi jenglengan ki engko sewengi kudu dianiaya. Kaya ora krasa nur mangsaku. Oh, njaluke dianiaya. Eh gebukan nganggo glugu wae. Aku nek ra partai keras ngono kok ya wis ra mapan. Lah iya. Pacita. Hey. Hey. Oh. Jenenge piye ta, Pri? Piye? Menak kecedhet piye? Kan ada tolak lin. Oh, beda ya nek wedok kan ngene. Heeh. Lanang makane. Oh, iya. Ah, pusat. Eh iya ya, dhewe iki miring kok ya. Makane. Mbok yo anu ae, Pri. Tatone apik banget. Lah iya, Pak, iki kok. Iki lho kowe, ijo-ijo kuwi lho. Tatone kok kijing to, Pri? Kan yang jerone ye kok mas aku. Panas udan. Putwija kayak apa ndelok? Panas udan. Woi, apik. Ada pressing. Ya. Ada yang lembut, kan ono sing soro. Oh. Nah, suara kok nganggo pesing barang. Presing iki penekanan. Lah oh. Penekan ada suara yang ditekan, ada sing los, ada yang lembut. Lho. Nek carane Mbak Titik Puspa kuwi teknik tebal tipis. Okay. Nek nggo seni tradisi iki sendal pancing. Sendal. Kuwi sendal jepit. Sendal pancing. Sendal jepit. Panas udan, aling-aling. Udan, panas. Panas udan. Udan, panas. Aling-aling. Enak ekone. Kaya ora tekan. Ning tekniknya dia itu udah. Wis etuk dadi niki. Kuwi teknik permainan kalau menjingi lho. Oh. Selentik. Yeah.
si aku setu gelek kok direwangi rekoso mensasa. Ya Allah, jadilane ape banget ya Allah. Barusan. Jaluk kowe, jaluk kowe. Jaluk sapa par jaluk Indosiar no. Sapa iki? Jemit ngendi takoni takoni. Jegeng dalu Lek Min. Lek Min sapa to? Oh, kowe iki dilebani ta lagi aku. Oh. Nyai Sastra Dikumpo. Lah mrene wae. Lah jenengan ki sinten? Nyai Sastra Dikumpo. Nyai Sastra Dikumpo. Pak mau lewat anu sambi pitu mau. Oh, mampir ngene ketut. Manggonmu ngendi asline? Asline sak durunge nglanggeran mau liwat kok. Terus perlune napa Mbah kanjenengan ki mencok nenten dadan Lek Min? Aku bombong mongkok seneng. Dene Indosiar makarya saran kalian tolak linu wis kepareng gelar wayang kulit. Seni tradisi. Dalange dalange Mas Dah. Anakku dhewe ora ono liya. Anake dhewe. Aku anake Lek Min kok. Gandeng Mas Dah wis ketok keprigelane sing tekun yo Le. Nggih, Mbah. Aja sombong, tetep berkarya, tetep berkreativitas, tetep jadi diri sendiri. Matur sembah. Nek ana masukan kuwi nggo cambuk sliramu. Kritikan kuwi asine wong tresno karo sliramu. Ning kadang kok menawa mung bahasane wae sing dekne durung pilih, pinter milih tata basa. Ning anggapan kuwi kanggo cambuk sliramu. Nggih, Mbah. Saiki Mas Dah wis ketok keprigelane. Bapakne Mas Dah kon rene. Bapak Sidoyo. Bapak ini Mas Dah, selah panas. Kak Karyanto, Kak Tulungi Hiyo. Bapak ini Mas Dah, selah panas. Alhamdulillah. Mbah. Piye? Derek mari. Mbahe gedhe hidrasi. sapa nganti ditambahi karo tolak linu. Ditambahi Indosiar. Sesok kan kamu mah jadi bintang film di Indosiar. Oh ya Allah. Karena lihat akting saya yang barusan, ya ampun, sinetron azab. Aku yo nang beliau mindalik ora. Nek ngomong lene talenta-talenta kaya talenta kaya Dik Mas Dah, Mbak Elisa yang sinden milenial yang kekinian, Dik Apri nyun sewu piye kakung ning packaging-e paketane luar biasa dengan karyanya. Kak Mimin. Mimin dengan kecongkaannya. Congkane congkak dalam artian congkak sing bohong, nek sing tenanan aku ya ora mungkin menyombongkan iki mung paribasan iki seni pepanggan pertunjukan kan apapun bisa terjadi. Misalnya kaya Dik Mas Dah karo aku, Lek apa ngene iki rasudi itu kan nek sehari-hari kan dekne ora ngono. Bunda. Nah. Sungkan kula Bunda. Dia tapi nek di panggung enggak masalah. Welcome seniman itu harus welcome. Iya. Kapan ya aku juga nanti go internasional gitu mungkin sudah enggak bisa mendampingi kalian-kalian. Selalu sering ke luar negeri kalian harus siap sih. Siap kalau aku harus go internasional. Kok telak muntir engko malah. Malah wis umume ae kok. Yo dilanjutke bawane. Iya nak. Nasian waton serta para zule thank you.
Iki waktune limbuan longgar, dikira rada suwe mboten masalah. Oh iya, terus menapa? Karo men apa kesenengan nek men anu pesindhenipun nggih ditanjakke ngoten. Nggih sing dereng sowo sinten. Niki tes enten Mbak Anggi, ya. Anggi. Yo katuran Jumeneng, sepati Mas. Nggih dereng. Nggih. Mbak Anggi enten Mbak Saras, nggo Mbak Anggi Jumeneng, mbok ya. Nggo. Sepati, co. Thank you.
Iya, Dodo ketemu lagi. Selamat malam, Dodo Anggi. Wong iki alus banget, Mbak. Lah iya ta, wedok alus, seria ayu. Sih nom. Lah iya, wis rayu. Tuwa ora asli sisan gua. Sapa? Sambong. Niko kita sesi buk dandan Niko lho. Sapa ta? Aku perasaan jeneng iki. Aku perasaan ora nyangkut sapa-sapa lho. Aku wis meneng lho. Perasaane dhewe ya nyebo jeneng kok ya kok kono kraso ya. Aku wis dadi nyikili suci lho. Wis ora Niko-Niko wis aku maneges lho. Wis ora Niko-Niko lho. Oke ya. Kaya kesangkut lho. Apa salahku tadi? Nangis. Panjenengan remene nopo, tembang nopo yang jadi kesukaannya? Are nembang apa nak, Cahayu? Niki bebas. Bebas. Merdiko. Apa tanya Mas Ketut? Sing seko Mbak Mary Alharum, Alharun. Seko Mas Mary Alharun karo Mbak Anisa R niki ngersake lagune bebas. Oh, ya. Bebas niku. Wong edan bebas. Bebas. Ayo lagune apa? Jenang gula mawon. Oh, jenang gula. Nyemoni sapa ta? Engkeng asto. Namung tembang ki mawon. Oh, iya. Dibawane ora, Nduk? Nderek, langsung bawane aja. Bawane aja. Bawani dong. Telok. Apa kuwi, Lek? Asmara dona mawon. Sementen mas. Kekarane. Nek wong lembah mana ora umuk suarane apik. Apik, sae. Apik, sae. Lah iya. Aku kesendu meneh. Lah kok kowe krasa ki ngapa? Lah wong suarane lek tur ya ora lembah mana. Nasarmu kan nang aku ciri-ciri kuwi, kluwi. Wis tak rebut wong suara awakmu dhewe. Gelem dimong ya wis sak mono ya ya Le. Anakku ya semono kuwi ndak kaya didu. Kaya didu kepiye ta? Lah anakku ora wujud bocah kok. Wo. Among ati. Apa? Biasa wae. Ah iya. Yen gampang luwe Pak, saking panjenengan, oh nggih, Pak sinten? Ngene-ngene. Mergo senengku jenengan cinta budaya cek wong nom ning seneng kabudayan Jawa. Aja dinire saka regane jumlahe ning ngenen rupane Bapak sing ngompong. Heh. Iya. Matur sembah nuwun, Pak. Lancar rezeki kripun. Ora tak nurut ae. Ayo nak. Ye. Ye. Nangel. Nangel.
Sampai
Siji, loro, telu. Banggi pun apa nembang apa kita mau ke jenang gula jenang gula apa meneh lek men derek lari-lari anak-anak wah anten serat mau kak mbak Saras dereng mbak Saras dereng mbak Yanti dereng khusus jatilan nek Saras iya karo mbak Yanti ki mbak Yanti ki disek wah iya mbak Yanti mbak Saras bar mbak Yanti ki wah iya men gelut karo mbak Elisa porak ngono iya sisan ya gue mbak Yanti jumeneng di sepati kancang-kancang ya dia untuk menik-menik tolak lidu ki suaranya ngendi tau oh kono ayo kamu udah semua cantik lancar. Sekarang ya udah lepe ini biar diantemi wong kong pieto aduh ya abang pipinya abang pipinya merah jambu kalau orang cantik itu ini on, mau no request aja dibanding-banding ini suka siapa mau saking kru Indosiar ya okay. Indosiar juga tulak lima oh iya tapi nuwun sewu kan gandeng nggih niki mboten nenten iki bote ta nggih iya digantos menapa nderek ingkang banget gumiyak ngaten nggih nggih mas Rek. Diganti lagu yang lain enggak apa-apa ya yang penting meriah gitu kalau lihat aku kan pinginnya kamu ceria gitu Mbak Yanti selamat malam Mbak Elisa Mbak Mimi Apri ya maaf ya malam ini saya banyak duduk. Oh, kenapa? Kamu lagi kenapa sih? Hamil ambil muda. Aduh. Lagi dapet. Kalau gendruwo apa karo wit ringin mri? Ya karena pakne cacat. Aduh. Ya. Mbak ditunjukkan yang mana sih? Nah aku kan anakku tak iki lah anakku Mas. Kae lho aku tak critake ayah kar kae tak critake. Nah kowe tak sing yang mar. Lagune apa sayang Mbak Yanti? Apa? Manut wo. Ya. Manut. Sayang ya. Kayang-kayang aja. Nggo ganti iki napa? Lali janji. Oh ya lali janji. Ya. Lali janji nih. Kita temenin yuk. Yuk. Yuk Mas Gimbul mangga. Awas lagi deres. Iya, kok ora gelem ngadek iki Farisa sis metu. April iki sekate-kate mbok dene iki mengke kesempatan untuk rehat sejenak. Pak De biar istirahat ya. Iya. Ya. Lali janji nih. Pak De. Pak De, Pak De. Iya, ya. Mas Kibol ya, enggak? Ublek. Ublek. Oh,
ya. Ya. Jam-jamnya kau. Di di roasting lek Sukimen kae. Kok di roasting apa nek aku iku kabeh tak ciri sinden sing kualitas ya tak alam kualitas. Ngono to. Jadi sik isinan ya dipacu mende semangat. Kelahiran dipacu. Iya. Sinden sing paribasan kemajon ya dilekke aja berlebihan. Kaya kuda ya dipacu. Ya iki sono siji Mbak Saras. Mbak Saras monggo. Mandi kancane karo Mbak Elisa. Oh iya, engko Mbak Saras jumeneng. Ya. Arep kanca-kanca arep disepoti apa monggo? Apa arep gangsaran apa arep telutur masalah kowe ya. Ya ya Mbak Saras menang. Ayo Mbak Saras yo. Yo. Ayo Bu Saras. Kok irinya le munggah iki? Kayaknya pak utang roh kanca-kanca mau pilih tak kok orang sakit lagi impul apa yang saya bangun kuih kena aja gini kuih keroan nih lho mas. Oh tak kira oh betul lah ini oh kok ya perlu-perlu itu tak kira mas kak kono lho iya keroan kok urus iji kok siji dia tau panjae isin ngono. Apa to print akeh ngono ki abange cokor cokot lemut ngono kok ati sapi. Iwak. Ora delok kaya ngopo to. Lah ngono cokotane nang bathok lho. Saiki ngono ku yo akeh. Nek kene kan cokot bathok kala.
Arep ndelok apa? Lah ndi sing diceritake wong mau lupa. Kok gayeng men iki opo ngono apa ta aku rung cukup umur iki lho marani. Allah Allah Allah. Telane. Sok. Lah masalahe kowe iki lanang tenan e, Lek. Mas, mbak aku tiga wek iki koyo ngene saras. Lah kuwi wis komponen. Apa? Ninggal katresnan. Ya, ninggal katresnan. Oke. Apal to awas kowe ngene. Kowe kok katresnan. Nangis sak jerone iki. Ya dikancani iki men po tak kancani. Ya bareng. Lisa bae, nek karo aku ya kaduan to, beda generasi ku ora ketok ngedrop aku. Ora aku ora kono sing ngedrop, aku sing ngedrop. Beda gender barang. Beda gender. Ayo, yo monggo. Semangat ya Mas Gas, semangat Mbak. Ayo Mas Kim. Iya, Mak. Ya Mas Kim. Oh. Seliwik kae. Hey. Ya. Aja lali pabalenggi. Hey!
sama aku. Bukan takut. Empan gue papan. Lho, maksudnya kape. Jangan di setiap tempat kita menunjukkan bahwa kita itu dekatan ngono lho, Cah. Halah, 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 halah. Halah. Nek karo sik lanang kok ya kuncet lho. Iya. Nek karo juga ngene ketoke malah lanang dadi dhewe wedi. Pas karo mereka-mereka itu kan permainan panggung. Nek karo dekne kan ya tetep ono apa daya gravita. Masalahe wedok ro lenang. Malih. Malah layu ya. Wedoke malih lenang neh. Yo lanjut. Ojo lali paweling. Iki pun dipinangani kabeh. Yo. Nggih. Pun dipinangani kabeh. Dak iki gojek nek kokian yo ora apik, nek kurang yo krasane ora lengkap. Yo. Niki kula tak neruske lakon sik. Yo. Iki mau lekas limbukane jam 10 tekan jam 1 menika pun maksimal. Yo. Ada ucapan Dok Elisa buat. Nggih, kula ngaturaken panuwun sangat dene warga sedaya sampun nyengkuyung katur Mas Dang nggih sampun saged gelar sedaya sak komplit sak kanca-kanca matur sedaya. Terima kasih kepada Indosiar juga tentunya Tolino. Nggih. Sira pundo kawisisan ning bisono. Sono sinamu langen ing pilopo estu makse. Wes santun lampahe bodho. Jinantur tutur kadulu turu tulat bro rating baratio. Winur sitong upomo prameng niskor karantut dia tu bijeng zaman purwo. Manggi tekap pasenan yang kubitutan purun geng. Pralambang matumpo tumpo. Marmo panggung manggeng panggunggung sang murweng boto. Segebiar tumadining wayang purwo. Purwakaning kondhul arek nutu ing basa dongeng kuna kemusu rasa. Yen narasya karaos, mulat sarira angrasa wani puruh ing dhiri. Rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ngilukaca. Jarwe usri nakup caing carita lu becik wis gumelar jroning pageliran. Yaiku sejati amriksani pagelaran ringgit purwa. Surya candra darum yang kartika wis kinurbuka drating kawasa. Sahari ratri hangidri bawana purwa teking duksina gilir gumanti. Tumanda di petanganing jino, sasi, warsi, windu, kang sarto abad. Tetunggulan panggar manggar koi sinarambun koi jahapating kerebya. Dadyo padang kutu-kutu alang atogu, burun munum yang burun toyo dadyo berantan koi jalan. Padang terawangan sinaring sanjibangar naming kengar samar bawani jagat. Mungguing jagat petanduk mungup-mungup mungguing kalingan bukir abang merengangah. Lamun kaik siaya hadilat-dilato bumi. Soyo dangu sumurup sang jibang areko. Kato sebelah kanan kanan kurang apa ngesmu jeneng kaper bawa sinaring sang jibang pasonto. Panentu kato niju ruyu hamangku gunung keng biru moyo moyo. Pujoin gunung kinumulan kedanu kasih lering para bansono. Lenggat lenggut nganti koyo gunung maku dromego. Tanah tawis tangu soleng kau lutasih tino luar sang poyo buku garap tegal sawai. Pang luhur silo tanor pedoti sinambi sendunan sesindiran mikur galur kuni anggir ngurut sokayani sama neono pirembakan somor wangi sang ibang arko soy tangu soy inggil wis katon sinar jagat wis katon muluk turi gigi belan papat lor gitu luetan kulon sinaring jagat kang sam nyor punya toro putik sorbet kukuhung parang diri yang bangkit datan muntri ngamadani kekuhung yang merocok jahing bono marto. Nunggu garis satu setengah kali saya bujangkep di nego. Kronen goreng amarto tu mati saking puluh-puluh pepanjaran. Sinasapan ku ya benawi itu nambi ombak samudro. Binang langut kang tanpa bagut. Pegating paning alkapan tu uruting cokrowolo. Wane-wane cokrong bibisik sama neki neping jurang. Corong kini pung gosirung. Kinario susuing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisir anter sasono jembar ke beganing masir gumelaring garis pinggir tanan duru yuru yu karang kidri ruwe ruwe roning lopo bumi subur pasitan mawur
saat tengah tandur-tandur kartu manggar kapuljan tadi. Gunung-gunung banjana ngerangsang langit lenggak lengkuk lampeng duin mijil saking sendang mending dirtani ilini binoro poro bayuni tak tindak sansoy sinan soya wodo winoto ananing mongmat sinamatan doyo dinayan sawi jiwi jis mapan sejati ning jejibahan kang binuji temah mawujud manunggaling cipto roso karso ambabar karyo kengi binasakin naliko semuron garing amarto lagi mancik marang jaman kensono panjang punjung pasir pamukir loh jinawi kemari bakar toto turaharjo dasar negoro kang gedo bore padang jagate dur kukusi toro tato kuncarani turto kasus suring monco projo lah sinonto wau engga ngasto pusarani ngadil bungso negari ngamarto wenangi roden ucap nuduso namaning sang noto duso arani sepuluh nama wismestani dijuluk sang noto prabu punto dewo yu sang noto prabu sri dharma kusumo yu sang noto prabu yudhistira yu sang ajoto satru yu sang noto guna tali kromo yu sodo dwijo kangko nalindro pepakuning bumi kengangkungan jejekaken kautaman risa juga lenggah madaning pasewakan ora montro-montro sipating ubudur ya sang bang batoro dharmangi jawanta binayang bayang sang jaring purhab sorohab sari kawis tinggal pepak andir sagung kang samyo semewo yayah ropeng samudrin dedaratan mewah datan kantun bisuanipun anung-anung tutungguling projo ing amarto mewah sang jaring poro kadanggeng sampun ketinggal ngagelah bergagah yayah prayit nenggewo anegim nukotuanan ing kadang noto satru ing jadi pati ing tunggul pawenang anegiri sang raten Hario Werkudara ya sang raten Bratasena ya sang raten Wijasena ya kusuma yudha ya kusuma dilaga ya sang Gandha Wastratmaja ya sang Balawa satru gagah pitekso gudhing wong simbar jaja turta kasinungan kasektenin weh bebasan menata mendat jinala menter tinumbak bengkung sinuduk putung mila datan mokal menawi den dadosaken bebeteng projo ngamarta sang raden Hario Werkudara mengkeraken pinenggahipun manengah Pandhawa satring Madukara anegeri sang raden Arjuna ya sang raden Janaka ya sang Kunti Wibatsu datang kantun ugi pisuhanipun wakil Pandhawa satring sawu jajar tuin bumi retawu anegeri sang raden Akula Sadewa ya raden pinten tangsen sang noto prabu punto deo nampi rawipun kadang noto ingkang roko nalindro ing Durwati sang noto prabu Sri Bathara Kresna sang yo sang noto prabu bolo dewa ing Mandura yo sang noto prabu bolo romo pocape ing mangking jawi ketinggal andir sagung kang samya sumewa yayah ruping samudra kedaratan ing jawi ambluta kendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu yayahe mondo ing mangsa labu payung megar mendi jamur barat ing mangsa katiga tumbahing ngrangep kaya jatengane mangsa katiga parandir ketinggal tidem jinem madaning pasewakan negara ngamarta nadan kekudungan datan ana ing tengobah samirana datan lumampah kabiyarsa mung swarane maradangga mewah pangli ing marang